Aku tak model kaya Pripun Mas Mando? Mas Langgeng mau nyanyi? Nggih Mas. Sak niki? Nggih, monggo. anu sepote napa Mas? Ningsir wengi. Nggih zaman napa? Gak nganggo sepote ening. Kendelok. Wajib sawah kersane adem ae. Anu mik. Cek 13:45 cek no Mas. Jajan to. Aja kok tutuk. Pah mretot lho. Nanti deh. Ngerti sedul, tuan sedul. Tembangnya apa Mas? Kasih tak sampai anu selangkung Mas. Kita ngomong kan berat. Kok murah ngono lho Mas? Berarti iki ya. Aku tarifnya. Anu nging Mas, nek buri-buri nging lho ya toh, betul nek. Rada rene lho Mas. Nging cedak salon lho. Nah ngono lho. Betul lho, cedak salon nging Mas. Nah betul lho. Dihapus untuk manuk itu ya. Jadi anake. Ya lebih. Lho yo toh, coba unggahne jujur. Meneng.